sing ngersake lek ya. Lek ya nek lek ya nek. Lek ya ya. Elingku kuwi kuwi tok ya Mas. Gene lek das no gene. Lek das. Lek das. Oh lek das. Oh jenenge lek das ya. Lek ya. Iki ngene. Oh lek das ya. Heeh, perawan Kalimantan iki sing nyanyi kliwon. Oh iya. Ha iki bar iki cocok. Lah iki mau sing pamundutan panen pari terus ana akeh banget nganti lali kabeh. Ati kesiksa terus ana apa meneh halah boh lali kabeh. Ora dicatet kok. Heeh, oh, ya Mas. Heeh, ya diaturke perawan Kalimantan sik Mas Jepong. Ya dados. Ambah mantan Sugiyono ngersake napa, Mbak? Mbah mantan nembe pinara apa wis ketna nembe? Oh, sudah dari tadi, Mas. Oh. Dari apa jam 1 mau? Jam 1.30. Pinarane nang ndi? Kae Mas, rene lho Mas, rene lho Mas. Halo Mas. Ui. Oh. Lah ya ning kono nggone dadi ora ngerti. Ora ketok ya Mas. Oke, pangapuntenipun Mbah mantan Giono. Heeh, Mbah mantan mengke saged katuran mbok menawi wonten wektal. Monggo. Ayo Mas. Lanjut. Perawan Kalimantan. Halo udute salah keseng. Kok ora yo kok dijoli karo kolis. Nah, yo. Saler kok. Gua eman nyeleke lho. Ayo Mas. Kelingan rawan ayu Kalimantan guling tak sayang sayang rasane kaya wong kedanan ngalamun tekan omah hatiku bingung aku tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung wangi banyune sabun lare wangi adus bungkum tresnaku ra bakal alum tak anteni yen netasi kurung Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngelingake nalika biyen pacaran saben dino aku ngalamun tekan omah hatiku bingung aku tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung Dewi Sound System.
biyen sing tak ombe sayang ngelingake nalika biyen pacaran rika wengi tansah kelingan prawan ayu Kalimantan bantal guling tak sayang sayang nanti kaya wong kedanan.